Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaya salihin wa sahabat tabi'in ulama'i wal musannifin jamil ma'rifat karabin sayyidina wa Al-Itis ahujah zirati jawab kurni mu'asalihim wajib ma'adarin barakatin karamatin kan harga sambulah sama Ahmad Hadul tamakil haji wa hamakusumah Mizana badara Sunnah harusan ada ini materi qalbi Qaumul Fatihah Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima wal khawatim lima sabaqana fil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa miqdaril azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah Rafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dunya wal akhirah. Al-babus sadisu wal ashruna utawi ki kubab as-sadisu wal isruna kang nomor 26 fi dzikri nusyuril khalaiki ing dalem narangake gumelare pira-pira makhluk bangkit gumelar minal kuburi saking pira-pira kuburan. Qalu den ucapake anal khalaikos tak temene pira-pira makhluk ida nasyuru nalikane gumelar sapa makhluk minal kubur saking kuburan yakifuna iku ngadeg sapa makhluk wukufan hale ngadeg alal mawadi'i ing atase pira-pira panggonan allati nusyiru kang digelar sapa makhluk alaiha ing atase mawadi' ngadeg nggone padang mahsyar mau arba'ina ing dalem 40 sanatan apane taune. Dan ngendikake makhluk nalikane bangkit saking kubur niku terus dikon ngadeg nggone panggonan-panggonan dikatakan sebut sebagai padang mahsyar. Niku bumine ora bumi sing kados saniki, beda. Bumine warnane putih perak. Terus ora ana brenjolan, rata. Ketika ana sing kaya bukit, terus sing cekungan, ledokan iku mboten wonten, rata kabeh. Pirang tahun ngadeg ning gone padang mahsyar mau arba'ina sanatan 40 tahun.
Lah 40 tahun niku ana ngombene mangane mboten? Son jajan apa ra iki? Ah. Layakuluna ora padha mangan sapa khalaik makhluk wala yasrabuna lan ora padha ngombe sapa makhluk wala yajlisuna lan ora padha ungguh sapa makhluk wala yatakallamuna lan ora padha ngomong sapa makhluk 40 tahun jejeg ngadeg jejeg gak mangan gak ngombe ora linggih ora ngomong iki piye rasane sampeyan lagi ngadeg pirang jam ngene kemeng nggih tapi 40 tahun ora mangan ora ngombe ora linggih waduh 40 ta ila den ngendikake ditakokake ya Rasulullah utusane Allah bima kelawan apa yu'rafu den kenali al mukminuna sapa wong-wong mukmin yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Terus sahabat datang Kanjeng Rasul waktu kiamat niku nek kita ngerti nek iki wong mukmin iku pripun tandane. Allah dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salam inna ummati gurrun muhajjaluna min asyaril wudu'i. Dawe Kanjeng Nabi, tanda-tandane wong mukmin somben ning hari kiamat umat Nabi Muhammad inna ummati sak temene umat ingsun gurrun iku mencorong rahine muhajjalun iku mencorong tangan sikile somben iku tandane wong mukmin umat Nabi Muhammad iku wajahe bersinar tangane karo sikile mencorong bersih lha iku saka endi sinar iku min asaril wudu saking labete wudu di wong mukmin kan nggih selalu wudu nggih setiap hari ping 5 minimal nggih selalu wudu nah, iku somben dadi tandane buktine iku wong iku wudu berarti ki wong mukmin lah mencorongi suwe iki tergantung suwe sedelok suwene iku tergantung wong ning donya nggih. Nah ning donya akeh wudune angger batal wudu jeneng langgengno wudu jamawul wudu nggih. Nah sampeyan teng mereka nggih mencorongi buwentir suwi nggih cara baterene full ya. Dewe kalau sing angger salat bloko nak wudu nggih. Nah, mulane den sunatake nggih nak jenenge jawamul wudu langgengna wudu angger batal wudu angger batal wudu. Sampeyan mencorong iku baterene kebek. Nah, dadi suwi buwantir. Ya minimal nak mlebet jeding nggih wudu nggih. Aja nak salat tok. Sampeyan sinare ben buanter. Umbah-umbah ana kon pas umbah-umbah wudu nggih. Ada pipis wudu wonten ora pas wudu tok, ora pas salat tok nggih. Iku dawamul wudu ben kanggo mencorong rai tangan sikile. Nah, teng cerita manakib Syekh Abdul Qadir nggih lakone ngene iki nggih. Jadi setiap batal wudu, batal wudu sampai pernah niku sak sedalu niku batal ping 70.
Angger terus angger lalah keturun batal nguntut wudune sampai ping 70. Wa fil khabari lan iku kasebut ing dalam hadis utawi dawuh idza kana yaumul qiyamati ba'asallahu ta'ala al khalaiqa min kuburihim fata'til malaikatu ila kuburil mu'minin. Idza kana lalikane ana yaumul qiyamati apa dina kiamat ba'asa nangeake Allah sinten Allah al khalaiqa ing pira-pira makhluk ning kuburihim saking kuburan-kuburane khalaik makhluk patati mongko nekani al malaikatu sapa malaikat ila kuburil mukminina maring pira-pira kuburane wong mukmin wayam sahuna lan ngusap sapa malaikat at-turaba ing lebu anhum saking khalaik ila kejaba mawadi asujudihim pira-pira nggon sujude makhluk wala yudhabu monggo ora den ilangi minha saking mawadi sujudihim dalikal asaru apa mengkono labet. Nonton hadis benjing dina kiamat waktu Allah bangkitno makhluke sangka kuburan niku malaikat nekani ning kuburane wong-wong mukmin terus ngusap awake jadi debune diusap karo malaikat kejaba nggon-nggon sujud jadi batuk niki gak diusap dengkul lapaan blamaan itu gak diusap gak diilangi wa yunadi mongko undang-undang al-munadi sapa wong sing undang-undang laisa dzalika turabu kuburihim wa inna ma huwa turabu maharibihim dalikat laisa ora ana dalikat turabu apa mengkono lebu turaba kuburihim iku lebune pira-pira kuburane mukmin wa inna ma huwa ing pestine utawi lebu turabu maharibihim iku lebune pira-pira mihrab iku nggon panggonan sujud panggonan salat da'u ninggalo sapa sira alehim ing atase khalaik ataya buru sehingga lewat sapa khalaik as-sirata ing sirat wa yadkhululan lebu sapa khalaik al-jannata ing swarga. Jadi kan tangi sak kubur dapul awu kan. Lah niku diusapi malaikat sing kejaba nggone salat sujud ya. Niku ana undang-undang iku sing ning gone bato, ning gone dramaan, ning gone ning iki nggih. Apa-apa iku ora usah mbok sapi. Iku ora lebu saka kuburan. Iku lebu sing nemplek waktu ndekne sujud. Wis gak usah usapi. Ben jarnae terus ndekne ben liwat ning sirat terus mlebu swarga. Ata sehingga inna kullam min kulluman tak temene saben-saben wong yang duru kang ningali sapa man ilahi maring khalaik ya'lamu iku weruh sapa man ana ing sak temene khalaik qadami iku pira-pira qadam pelayan ingsun
wa ibadilan pira-pira hamba ingsun. Akhirnya wong sing mau nggih sing diusap awake lebu-lebune kejaba nggon-nggon sujud dikon lewat sirat mlebu swarga. Akhirnya wong-wong sing ningali niku do ngerti. Nah iku wong-wong sing lewat mau sing ning bathuke ana bekas lebu bekas sujude mau ben ngerti nah ikulah pelayanku hamba-hambaku insyaallah. Jadi benjing itu bekas kita sujud nah itu sebagai bukti termasuk gon kita sholat itu sebenarnya keramik-keramik ning langgar ini sebenarnya jadi bukti. Mulane kesunatane iku nak salat iku aja wajib malah pindah-pindah nggih ben akeh sing nyek sampean salat ana apa fardu ning gone pojokan kok sampai salat sunat geser ya aja ning kono ajeg meneh sampinge burine ben seksine kata saja yo kita ganti ya. Manduwe berah, manduwe siji ajek ae. Pokoke aja mbok simpen. Tuwa anyar nggo iman malah disimpen ora tinggo salat. Oh tinggo salat ben nggo seksi. Nak nggo nak ape bodho. Aten malah sing ngono nggih. Rukoe malah dinjarnae. Nggo bodho, nggo riyaya ben apik ketok. Dingeti dalaku. Pamer. Tinggo nggih ben nggo seksi sampeyan dadi seksi sedaya. Wa ruyalan den riwayatake an Jabirin saking Jabir ibni Abdullah putrane Abdullah radhiyallahu anhu anna sak temene Jabir ola iku ngendika sapa Jabir ngendika ing kala dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salam idza kana nalikane ana yaumul qiyamati apa dina kiamat wa bawisa lan tentangake mansa wong fil kuburi ing dalem kuburan auha mongko paring wahyu Allahu sinten Allah ila ridwan maring malaikat ridwan nalika dina kiamat wong-wong ditangekno saka kubur Allah dawuh karo malaikat ridwan. Sinten Bu malaikat ridwan iki tugasnya napa? Tugasnya malaikat ridwan napa nggih? Kudu ngerti iki wajib ya. Kita wajib kenal 10 malaikat dan tugasnya. Kenal iki ngerti. Ridwan malaikat apa ora? Ya malaikat. Tugasnya apa? Menjaga surga. Malik ana ora jenenge malaikat Malik? Ana. Tugasnya apa? Kudu ngerti. Mungkar nakir malaikat apa ora? Komuni ora berarti ora denger dosa. Mungkar iku udah wong kono. Ora malaikat. Nah itu gak ngerti berarti dosa. Iki wajib ngerti, gini kok wajib ngerti soalnya malaikat 10 iki sing berkaitan karo menungso. Israfil niyop sangkakala, Mikail bagi rezeki, tapi orang kenal sing bagi rezeki, orang tahu hadra, diceng malah kapok ya. Itu ngerti kenal ya. Benjeng Allah paring wahyu karo malaikat Ridwan. Ya Ridwanu Ridwan. Ini satemene ingsun qad akhrajtu. Teman-teman ngetokake sapa ingsun as-shaimina
ing wong-wong kang poso ing kuburihim sanging pira-pira kuburane Soimin Ja'iina hale padha luwe atau syan hale padha ngelak pastadbil monggo mapako sapa sira hum ing Soimin bisyawain kelawan iwak gorengan wa fakihatin lan buah-buahan minal jinani saking pira-pira swarga. Malaikat Ridwan, aku iki ngetokno wong-wong sing poso saka kuburane iku dalam keadaan ngelak. Saiki kowe persiapan siapno goreng-gorengan iwak terus buah-buahan saka swarga. Padha nggone swarga ya ana iwak goreng, buah-buahan, semangka, nanas wonten. Tapi beda. Nek ning donya mangan nanas, mangan apa niku ajeg rasane nggih. Rasane ajeg. Malah nek kakean iso blenger wetengmu mules. Mangan duren enak tapi nek kataan nggih gulune cengengen darahe munggah. Napane gulane munggah. Tapi nek ning swarga ora ana nggih. Muangan terus mboten wonten manoe. Bahkan kenikmatan itu semakin tambah-tambah. Jadi cokotan pertama niku nikmate mboten saged dibayangno nggih, mboten saged diungkapkan dengan kata-kata. Niku cokotan kedua niku nikmate dhewe. Nikmate luweh sak ndure sing pertama mau. Cokotan ketiga luweh nikmat meneh. Ora kaya sing pertama, ora kaya sing ketiga. Ngono sak teruse, dhewe-dhewe terus tambah nikmat. Niku buah ning gone swarga. Beda ya, tapi mungkin bentuknya padha jenenge. Jadi malaikat Ridwan diperintah kon nyambut wong-wong sing poso. Payasiku monggo bengok sapa Ridwan langsung dikne ngomando ya Hilman endi eling-eling pira-pira punakawan wa ya wildan pira-pira bocah cilik para pelayan surga alladzina lam yablughu rupane wong akeh lam yablughu kang durung tumeka sapa wildan al-huluma ing balek. Jadi sampeyan niku kok ana ning gone donya ana tiyang bocah cah cilik nggih ninggal sadurunge balek. Nah niku sampeyan masuk surga otomatis ya. Jadi pelayan surga sing ngomando ketuane niku malaikat Ridwan. Iki sampeyan sing jenengan gadah putra alit ninggal. Sampeyan nggih swarga. Itu nggih sampeyan loro jenengan nggih. Dikon mlebu swarga, ayo mlebu swarga melayani ahli-ahli swarga. Oh saya wong tuaku ndi aku tak wong tuaku tak jak. Payatuna mongko tumeka sapa wildan gilman biadbatin kelawan pira-pira namban min nurin saking cahaya. Akhirnya tunggu nampan saka cahaya. Wa yajtami'una lan ngumpul sapa gilman wildan indawa ing dalem sandinge malaikat Ridwan aksara halil luweh akeh min adati qatril amtor saking hitungane tetesane pira-pira hujan. Jumlahe mau nggih sing bocah-bocah cilik mau ngumpul ning gone malaikat Ridwan jumlahe sebanyak
tetesan hujan. Wa kawakiba lan pira-pira lintang, bakawakibis samai lan hitungane lintang-lintange langit, wa auraqil asjari lan godhong-godhonge wit-witan jumlahe pirang-pirang. Gawa apa bil fakihati kelawan gawa buah-buahan al kasirati kang akeh wal atimati lan pira-pira panganan as-saminati kang mantep kang mahal, sami kang mantep. Wal asribati lan pira-pira minuman alladzi dati kang lezat. Wa idza laqiya monggo nalikane nemoni sapa makhluk ing wildan pelayan-pelayan surga, at'amahum monggo aweh mangan sapa wildan ing olaik mindalika sanging mengkono-mengkono panganan. Wis kepethuk di persilahno mangan. Kaya kulo lan ngucap sapa wildan lahum maring ahli swarga mau, kulo padha mangan sapa sira kabeh, washrabu lan padha ngombe sapa sira kabeh, danian hale kepenak, bima sebab barang aslaftum kang dhisikake sapa sira kabeh fil ayami ing dalem pira-pira dina. Apa iki? At-taliyati kang wis lewat. Makanlah, minumlah dengan nikmat sebab amal kalian sing wis mbok lakoni dhisik ning gone hari-hari sing lewat, yaiku wektu ning donya. Iki mau wong-wong sing gelem poso. Nah, ora poso ya ora entuk ngene iki. Mulane disebutno ad-dunya iku mazraatul akhirat. Dunya iku kesempatan, tempat menanam, tempat beramal kanggo akhiratnya ing ngunduh iku ning akhirat. Male ora nak ganjaran iku didale ning donya, kenikmatane swarga iku ora kuat dunya ini, ora mampu mampu menerima pahala. Jadi pahala ganjaran itu anjing gone ning swarga ning hari kiamat. Dereng ning donya niki kesempatan beramal. Iki monggo kita kata-kata ngamal nggih, jadi monggo itu pokok itu setiap tindakan kita, omongan kita, perilaku kita niati pokoknya numrih ridhone Gusti Allah. Kata per kata, langkah demi langkah, tindakan demi tindakan, ampun ngantos medal saking numrih ridhane Gusti Allah. Itu terus sing diingat. Oke, wallahu a'lam bishawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbana alimna alladhi yanfa'una. Rabbana fakirna wa fakirana wa qarabati lana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbana alimna alladhi yanfa'una. Rabbana fakirna wa fakirana Al-Qurabati lana Yasinna kulli karbatin wa mujibina kulli da'watin wa ma'adina kulli syiddatin wa ya rajai inna tanqati ummilati Allahumma ubad
nandang bisa liwat Allahumma ubat muka-muka binaringan selamat Allahumma fitra fitri Tuge bebe suge mari Allahumma fitra fitri Tuge sapi suge pari Kabul siri fatihah Demikian dan manfaatipun Kurang pun menabung tangapunten Apa minggu nilai taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.